rumahnya. Nalikane ing peraton ati ngenteni tekane tes wayah wengi, tanganmu tak ganti kowe ngucap janji lunga mesti tali. Rasane tak ganti lali wis pirang taun anggon ku ngenteni, ngenteni tak kamu ning wis nganti ketika apa kowe ra krasa yen kowe isih seneng lan tresno kudune kowe krasa wes suwe kangen sing tak rasane rasane Bye.
kangkung. Para pa para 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 Pap ya, pap ringan sama pabrik.